eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune banjo jebul kowe kok wis duwe bojo apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rabi resmi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndemlong sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku kembang mlati arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah njabahi arep ngomong apa ning isor lampune banjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rabi resmi bojone uwong yen weruh aku mung bisa ndemlong sing tak jaluk waktu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku kembang mlati arum gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnoku iki suci mugi Gusti tansah njabahi
nanging petenging mripatku sinare rembulan nambahi kangen ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku apusi surya nanging petenging mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe ninggalne aku tega tenan kowe nglarane aku wis cukup sakmene crita lan lagumu aku pamit lelakno lungamu isih ana rasa tresno kang sumlempet mapan sajerone nolo take gadang aja kanggo kenyoliyo ning kene nggonku nunggu saben dina kok menawa isih nyimpen rasa kangen andang kondo dimenati muraling sem ora ilo selawase mungko endem amarga bisa gawe gore panganggen moto suwe aku kowe gandeng rasa kangen rasa seneng uga tresno saiki ning banjur tuwuh rasa jowo tak percaya tresnamu ora prasaja bolatan bu marang aku katon sece sajak sengit saiki ne malah apa kapunggal sakmene mongko tresno selawase karo kowe Kang Mas Waris yo, gelang alit katur kunjuk dumateng panjenengan. Sumangga. Yuk.
lamun sakmene lawase ison yorika ketani samana sengi bangi mulorika kutangane ati sekara iya ana pesisire sunwa lasana watese wedang kopi balung nangka raina wengi ya mung katon rika ya wis kalandi maning saiki sewang-sewangan dah pengen kumpul maning tapi nono dalane eman medane ya senenge ngati ketemu ring dinomburi kalangan letring deriji aja lali tumekaning pati Indonesia Kasut Karmani semoga sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh penak rasane legi gurih minulan klopo abang ijo warnane sangka bunga sale ora wurung wong sombong mung blenggang-blenggang masih bersama Yunyomi Yunyominya Indonesia. penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting sesuk bojoku wareg aja munamuni nuturi kaya Yunyomi ditokne wae kang iwan mendem wis dlocor